subscribe dan komen-komen di channel YouTube-nya Mas Edi Nyemuk. Terima kasih. Halo guys, jangan lupa like dan subscribe channelnya Edi Nyemuk. Jangan lupa ya. Ada arah mencayani anganmu tanda kembang benar kakak bakar melati berat kaya pinulas tidak geledah cana dambedi karena mulat emang loro asmono. Oi sawas hati-hati ger. Ayo dikasih jalan sih ya. Oh ya. Yo. Aku conyok lah, aku mana sang mati. Ambang iki mopo. Malah kirik kodenya cumalik berkututi makut awas yo doa song Setyo putyo mana kesik dorang-dorang. Oh so cikranya dalu tulis aja ngaca kembali pake rupamu teh calone iku burono potas kekuburan dangane lawang kowe samara-marai lawang kowe samara-marai teremu sok ngono aku mati ayo kaca pada bali kalau kae Bipate blera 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 kulite ambang kara ambang kara ambang kara ya awas yo hati-hati ger ya kulite ambang kara iki apa iki
Papan ya ger. Slampret kampret kempol nungkong akan dari ya katipo gimbal konangi loros letro slampret belok karena dipanyung lang berai nikot macan mangap maka ucakan ong galia hati pra umusodaka konare yang hanya gawe gembira ayo yo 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 ora kono ya ayo karo jaman ki yo slampret kampret kampol rokok akan dari ya katipo gimbal bonangi loros letro slampret belok awas dipanyung lang berai nikot macan mangap maka ucapan ong galia hati pra musodaka konare ya pranyoto gawe gembira ayo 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 oh oh so duri-duri putih ditandar ning kebon agung duri-duri putih ditandar ning kebon agung jam leret diponyemplong mbok kira kembange apa mbok kira kembange apa kembang tebu cacahe pitu kembang tebu cacahe pitu kang mituhu marang guru ben lagune ora kleru mbok kira kembange apa duri-duri putih ditandar ning kebon agung duri-duri putih ditandar ning kebon agung jam leret diponyemplong mbok kira kembange apa mbok kira kembange apa kembang jambe dirang-dirangke kembang jambe dirang-dirangke rengana pituture ben raget tembe burine mbok kira kembange apa duri-duri putih ditandar ning kebon agung duri-duri putih ditandar ning kebon agung jam leret diponyemplong mbok kira kembange apa mbok kira kembange apa kembang waru dibiru-biru kembang waru dibiru-biru apa tegese guru goku uga dibiru mbok kira kembange apa ora rebutan ger ya siji-siji sing hati-hati ya ayo dunggahke meneh nang ayo gahke yo jae jatol jae ji kuntal jare banyak doke pacel kari siji tol jae jatol jae ji kuntal jare banyak doke pacel kari siji gula jawa rasane lagi pripe minjo dipangan asu arep mulya kudu marsudi aputa ijo aja digugu ya sing kalem yo kalem
Bende 3. Ayo bendene. Kene bendene nang. Ayo bendene ya. Nggih, sik.